jan tenan wong tuwek wayahe suwuk iki batek aku menan nek iki mau lekase ora kesuren no topengku sing tak go medhun 5 iki gandeng kok wis kesuren mesake jane murah ayo Mbah Marno ndi sak teman-temane ayo Mbah ini Mbah Girayu kok sekolah rene acara Mbah foto-foto to monggo Bapak Ibu ayo enek to Mas yes monggo Pak Saino Girayu iso ngrasake joget tenan monggo kula aturi beksa ya mugi-mugi dados jamine sayang mugi panjenenganipun para tamu kagem Semono Putri bungane mantene gen napa nggih gen ilang sengkolane nah dadi kari nemu rahayune wonten monggo mugi rahayu minggah tolak sengkala ayo sing